Wes matur nuwun. Aku ora dingengi kok 5.000. Wes makasih neruske lakon nggih. Matur sembah nuwun Bu Partini. Matur sembah nuwun, matur sembah Bunda nuwun. Suti, terima kasih dan warga. Bos kelapa. Nggih, matur nuwun sedayanipun. Dek, undangan wis tak sebar. Mbok sebar ning ndi? Kali. Kali lho, kok ning kali iki piye lah ya? Tak sebar ning tangga teparo kabeh. Terop wis tak panjeri. Catering ya wis tak panjeri kabeh. Cateringe wis. Ini apa lah ya? Makan. Kaya ngono ya, Mbak. Ati guru mongso seneng banget lho, Mbak. Pak. Lah iya ritekno piye? Iki malah pasien bae ramene kaya ngene. Rame pol lho. Badhe warok Suramenggola iki lak digawe rame. Rame beda karo liyane. Wis tak sebari, wis tak tukokno barang tengah. Yo, iku. Nunggu kabar ya, Mami. Yo, Mbok. Ngene ngaten durung saka kene iki piye to, Mbok? Kabeh wis tak pasrahno lek riyen kok, Mbok. Wis kabeh. Tenang. Dukun ngaten ya wis dikandani. Iki engko mestine seneng to. Oh ya aku seneng banget ra iya. Wong lanang sing mau idam-idamno Den Mas Subroto bakal dijaupan karo awakmu. Kene kaya ngono le. Nanging aku sing ora seneng lho le. Engko dijaupan karo aku kowe. Wah. Ya kok ora seneng apa lho iki? Kamu arep dadi manten. Heeh. Calon bojone oh Bupati Jalek. Nggih. Cemanding isin-isin. Boten iki wis Dik, ada. kabeh wis sumepak. Wis sama kok ing gratis awake kowe. Aku dulu. Ya, Wong aku duwe gawe pisan anae engko bek. Lah iya ya, Pak. Aku ki ora ngono babal pisan. Atase min perusahaan yo. Nanging dikersake karo putra sing aku dadi kangen Apa ae ra umum mangayu babyo. Ternyata sing bapak aku kuwi iki wong ora duwe. Ning kalon pisane bapak. Bupati. Lah aku sewen iki yo nganti ra iso turu lho. Aja nek wis Bubar aja. iki jegan tadi. Dadi manten. Iki apa? Oh iki arep bola opo? Mestine kowe nak teko. Ora nggar mayang kuwi wong gerang arep duwe gawe mantu ponakamu enten Kang Siman. Kowe arep duwe gawe mantu. Iya. Sing kok mantoke sapa? Ponakamu menten karo sapa? Karo Demas Subroto putra ing Kabupaten Jalek. Bes. Ora sida. Kok glabrak ora sih. Aja blabrak lho. Terop dibubari. Panggung dibubari. Kok gak sida iki ana apa? Ya piye ana apa-apa kok asida ana apa aja glabrak. No. Mripatku Kang. Piye? Jerengen dobokmu. No cemakro. Piye? Yen to Den Baguse Broto. Iya. Ora rabi karo anakmu ngiten. Ning rabi karo anake Kang Golo jenenge Cemplung. Jangan tolong dia, jangan. Klenger. Iki semaput. Gara-gara kowe. Kowe iki palike. Kowe iki palike lho. Kok ndadekno suminten kaya ngene? Kowe kan aja glabrak bisa dadi ngene. Tambahan. Loh. Ora kowe. Suminten, tambah sik.
tambani sih. Tambani ya. Kemudian, malah apa? Suwayan. Kabehane to. Iya iki aja kepruki ya. Kenapa? Berarti kepruki Tino kok kepruki terus. Suwayan anda jebul-jebul. Salam iki danyang ini danyang sing bau reksa desa kene. Wenehi tombo karo Suminten. Ngono kan ndak sepratak kowe. Kok sebuli kok manuk. Iki pancen ora gatek kowe iki. Lah piye lah? Lah kandhani kok ora sing ngene. Lah manuk iki disebut Gini. Ya. Wes kon. iki piye? Iki kok gawe semaput koyo ngene. Ben tanggung jawab. Ayo ditanggung jawab. Ang. Siji-sijine cara iso kelakon anakmu dadi nganten. Cempluk kudu dipateni. Kok pateni? Tak patenane. Demi tambani lho neh. Biasane ana wong semaput. Napas buatan. Kayak napas buatan. Kira gembolan tenan ter apa? Napas buatan kok gembolan. Napas buatan. Napas buatan. Ayo seneng kowe. Lah kok iso senengen ya apa? Sing penting mari. Jajal lari jajal punya napas buatan. Mari ketiteni 1, 2, 3. Mari. Ora mari omong Iki omong terus kok. Kowe iki tenanan ayo nak nambani tenanan. Terus sampe bojo malah ngiron-ngironi tombo. Iki danguku iki. Aduh. Ndoke mbah ngaco. Dalane. Nek tak suwuk ora mari, tak wenehi nyambekan ora mari, tambane dalane. Ora apa-apa nek bojone dhewe ora mandi. Ngono ya. Ayo. Ditambani. Ayo. Mari, Dok. Mari. Wis. Bocah semangat lagi. Nanging Eling yondo, eling bapak, eling adiem. Bayu, aku sapa Bayu? Bayu aku sapa? Eling yondo. Wis eling. Minten. Ayo nangis ya. Yo nangis. Nangis randuk, nangis. Nangis mah ben lega. Nangis nolak. Nangis nolak ben lega. Wis guyu seminten wis guyu. eling bapak. Seminten nangis kaya wong lairno kok. Adene wong. Eleng. Aku apa jadi nyanten kalau Mas Broto? Iya. Walah. Bujune medeni wong. Aduh, siraku. Mas Broto. Wis caploki ten caploki. Mas Broto. Mas Broto sayang. Iki lho. Brotone. Ah, iki lho brotone kono.
nandika kurawuhaken wonten Trenggalek. Amung badhe asung kabar lelayu Kang. Lajeng sinten ingkang pejah? Anak dika pun cemplung Parsiah dumugi pejah. Cemplung. Ulune anak kula buah-buah. Cetha pejahipun anak kula disembelih tiyang. Leres Kang. Nanging kula gadah abtayan menawi anak kula dereng pines dipejah, badhe kula suwunaken dumateng Pangusti mugi saged tumuli pisang malih. Menawi ngaten monggo enggal pun sadar iki mawon. Ngrendang-rendang Ngaten nggih. Kanjenge Kakang Bologi. kula ngertos tiyang ingkang nyembelih anak. Nanging saderengipun kula madosi tiyang ingkang nyembelih anak. Keparang kula nyuwun pirsa Perkawis menapa? hukum ingkang lumampah wonten Trenggalek menika Wonten kalih perkawis hukum ingkang lumampah wonten Trenggalek. lajeng kados pundi lumampah. Hukum negara lan hukum adat. Hukum negara lumampahipun sinten tiyang ingkang gadah kalepatan. Ing mriku ingkang menang ngadili perkawis boten sanes adyaksa negari. Menawi ta hukum adat, senajan ta hukum adat menika boten dipun serat, nanging sampun dados kapitayanipun tiyang-tiyang wonten Trenggalek. Tuladanipun Pripun? ana wong utang beras, nyaure ya kudu beras. Lah nek utang pari, Nyauripun pari, lah nek utang pati, utang nyauripun nggih pati, Kang. kanjenge mangke dalu menawi wonten ing siman wonten kenong titir dika ampun kaget. Kula nate pati kalih tiyang siman. Kakang Golo, Kakang Golo. Ojo lebih kangelan. Sumusula kelawan wong tuwa. Yen bisa aja nganti ana tembung tundang-tundang. Sapiyen wong tuamu ya Kang. Barengan gampang. Kleleng. Yase digandul. Seneng yo atine. No, cangkemmu oleh njogelak kok syukur. Apa aku omong kleru? Lho, kowe njogelak sing kaya ngono kuwi tegese piye? Oe saiki dadi wong kondang. Oh, lagi kudu. Kondang dadi jagal. Nanging ora jagal sapi kebo. Dadi jagal menungso. Kowe kok ndakmu aku, nek aku dadi jagale menungso. Terus sing tak pateni kuwi sapa? Ojo etok-etok takon. Anakku cemplung mati disembelih wong. Ora urung sing mateni anakku. Iki wong kongkonamu. Yo ta ora? Ora bageng aling-aling panjen matene anakmu cemplung wang siap kabeh saka reka dayaku awit kowe sing salah. Kok iso nyalah? Lho, lamun kowe kupingmu budhek, mripatmu mesti ora bisa. Sapa to Den Masih Broto putra Trenggalek? Kae calon mantuku, calon bojone, ponakku si Sumitro. Ning kene apa anakmu kok ana.
Dadi wong iku ora tau nolol anak ben dipek bojo Den Mas Broto. Sing kedanan karo Den Mas Broto iki dapur. Ini pitunge ajine diri. Nek nyembelih aja cempluk. Kilo bapake sembelih. Pancen kowe karepmu kaya ngono. Bakal tak wujudi ta. Seblakno gagak merak dadi apa?
kula pasrah kalih Dulo Warsi. Pasrah kalih cemplung, Pluk. Pun, Pak. Kira-kira nek kowe diwayuh karo Minten piye, Pluk? Mboten napa-napa kula mesake kalih Mbak Yunita. Malas karo